Sang Pawangki Sastra Wijaya ingkang taturi jengkar saka palungguhan itu muju samadyaning palagan kanthi ngasta para wadyabala kang bakal padha nderake permainan atraksi ing kono enggal cepakno cokonco tembor kang ben isine banyu aneng cak during kula nyuwun palilah nyuwun pangestu tunggal guru aja ganggu tunggal wirid aja sengit tunggal kanca ampun kudu sak menika para wadyabala sanggar seni barong badhe paring panglipur kanthi permainan atraksi tembore didul tembore didul golekno tembor dul ing kono kacepake yaiku klopo neon uga motong lidah juga motong leher ya untuk adik-adik kami berpesan ojo melu-melu, ojo tiru-tiru, jangan sampai meniru adegan yang diperagakan oleh Kang Mas Condromowo. Inilah Sang Pawangki Sastra Wijaya ingkang badhe ngasta permainan atraksi kalian bolo konco saking Madyabala Singobarong Condromowo. Sekali lagi tunggal guru aja ganggu tunggal wirid aja sengit tunggal konco ampun kudu. Yuk Sang Pawang kanthi awiwit bismillahirrahmanirrahim memuji lan ndedonga nyuwun marang panguwasaning Gusti tinambaran kanthi wasiling para luhur kaki ganyang nyai ganyang. Bismillahirrahmanirrahim kul durga balik jalma mara jalma mati buta mati hantu mati satru mati maling mati mati sangor sane talah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ing kono kanthi nyuwun wasileng para luhur kaki danyang nyai sing baru reksa kang padosan desa Wonosari Mugya anggen kalau paring panglipur manggen rahayu yang selamat pidodol ing sambe kala lancar bingar tanpa nemairo beda punapa yen wis kok Sang Pawang ayo siji baka suci ing kono enggal paring anu pejangan enggal enggal paring anu kekebalan supaya bisa nurut marang sliramu siji kok siji. Yuk tembore enggal parak norono mas, tembore enggal parak nang tengah. Monggo. Yuk enggal parak nang tengah kono. Yuk Sang Pawang siji baka suci enggal tindakno. Oh. Dulapi engkono satu persatu sudah diberi kekebalan oleh Sang Pawangki Sastra Wijaya
Singgi tidak sadarkan diri dan akan mengikuti perintah dari sang pawang. Yuk ini wis kono sang pawang ing kono enggal paring ana mangan, yuk ana klopo, yuk ana neon. Yuk ana pedang lan sak panunggalane. Siji bapa suwiji ing kono kanthi nurut marang perintah sang pawang. Yo lah. Sekali lagi buat adik-adiknya, aja tiru-tiru, aja melu-melu. Jangan sampai meniru adegan yang diperagakan oleh Kang Mas Condromowo. Ya ana sing mangan neon, ya ana sing mangan klopo, ya ana mancing ndok mentah. Ayo. Juga ada yang ditusuk pipinya pakai jeruji yang sangat tajam sekali. Yuk sang pawang eko enggal tindakno siji bapa suwiji. Ojo tiru-tiru, ojo melu-melu. Ini ada yang ditusuk pakai jeruji, pipinya yang halus. Yuk ditusuk pakai jeruji yang sangat tajam sekali. Juga ada yang makan kelapa, makan klopo ora nganggo peso, ora nganggo bentuk. Sampai dikupas pakai gigi, goceng nganggo untune. Yuk sang pawang engkono yen wis padha entek anggone mangan enggal tambanano enggal sadarno sing mangan klopo yen wis entek klopone mangan ndok entek ndoke. Ayo iki sing ana ditusuk pipine nganggo jeruji. Yuk enggal sampurnakno, enggal sadarno. Oh, no. Ya sekali lagi ojo tiru-tiru, ojo melu-melu. Yuk satu persatu disempurnakan oleh sang pawang kembali ke akal yang sempurna. Oh, loh. Satu persatu disadarkan oleh sang pawang Ki Sastra Wijaya. Tambanano sang pawang balik nang Jiwaraga kang sampurna, Jiwaraga kang sejati. Oh,
Bali Bali yang Juraga kang sampurna. Yuk Wijahono Santawang enggal Sadarno Tambanano. Pipi yang sudah ditusuk pakai druji akan dikeluarkan oleh sang paman. Iya, satu druji sudah keluar, masuk pipi kanan, keluar pipi kiri. Iya, dua druji sudah keluar. Ya, namun tidak apa-apa. Ya, pipinya kembali seperti semula. Yen wis kok Sadarno Santawang, Sadarno balik Juraga kang sejati. Tambanano sampurnano. Loh Baliwan Juraga kang sampurna. Yuk masih ada satu permainan yang sangat fantastis, yaitu memotong leher. Sekali lagi, tunggal guru ojo ganggu, tunggal wirid ojo sengit, tunggal konco ampun bodoh. Ini akan memperagakan pemotongan leher. Yuk tolong untuk ditutup kembali. Yuk biar kembali menyatu. Iya, diwangi mas, diwangi, mohon dibantu. Ya demikian. Ya demikian hiburan dari kami dari Sanggar Seni Barong Condromowo dari Kaligawe Tridonorejo. Apabila dalam penyampaian hiburan paring panglipur ada kekurangan, ada kekilafan, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhirul kalam, wabillahi taufik wal hidayah wa ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.